Mah. Enak kabar terbaru. Apa? Iwakmu lemeteng gila saiki semanakne delok Rinio gila. Lah, gila delok bendino kawin akhirnya meteng neh lho ya, delok. Bene to. Aku kesel ngopeni bayek-bayeke. Kene iki lho kok sister ora dibayar, bayangno. Sik. Caca ndek kene iki kabeh tekono-ono sing gelem gak ngadopsi gak iwak kuwi lho. Akeh iwake sok. Kono sing gelem ngadopsi kono aku kesel dadi babysitter-e mendino kok ngurasi ae. Kok kono men meteng monak-manak ae mendino gawe ae. Kene ae. Wong. Ini delok iwake lho. Piye? Induke lho. Ya tak jebirine ya. Iki lho. Yo, wak anake sakmene mbane iki anake sing rada gedhe iki sakmene ta. Kuwi bendino lek ngawin lho kapan ngono ya. Karo bentuke roro meteng. Lah ya wis ngono kuwi lho pinter iwake arek dhewe.